Sagunging para pamriksa Bapak Tapi kalih paguyuban Krida Bakti tumuli kawitan monggo aturan resani ngantos paripurnaning pagelaran sugeng ngaresani monggo sugeng ngaresani langkung serep langkung gayeng monggo ya. Gunane kagonya mung sateruse
lamiran slendro patete manyura doe kuno papanu wis ana bebasan anuda mutiara kapandhemnya tan ana gunane kanggo nyambung sateruse dadi srya hangga nabi hatu ayo kok dicake
Dasar gagah dekso Prabawati ingin sami amirsani Koko sing dupaku melon ngenengken tiasa ngapeke kawangku sagong jajan nanging sangat tangi kebe sang reseka neka putra kang anjok saking wiyadi para prajurit kang arsa bebindrungan Suarane foto rupo
Oke. Sak jose lho, Mas. Yes. Wis ana bakti wis misuwur Ayo gakulang budaya mamatri murih lestari ing pepe muntilan dadi papan iki kang wis tamtu modilan modha bersatu hanggelar budaya anjunjung luhuring seni pantes tino latulodo mring sesami yo bab yo gliak-gliak waton tumindak yo kesenian Jawi jagolang budaya Jawa mugi tansah rahayu basuki anom bakti para pira atur baksa brek pamreksa sami ing pepe montilan iki nadya junjung seni kabudayan prawarga sak eka kaping amarsuti lan more lestari tan lenomot sanagara kang setya yo budaya Jawi oke Gusti paring donga lan ugi tan sanyo won papareng mugi tansah lestari dadi sumber budaya Jawa sreoning mus teka tobat lapo tresna lan sebaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis pranyata
nurutan sing digadang biat nate tresna kowe kepangkena
kang cintol isih gelem nampa aku ayo Joko Wantir prawanku kanggo sliram ayo Mas Ulin Joko Malang iki mau jawaban Joko Malang Ayo tangi olegane atiku kowe. Druhun kowe keparat kowe. Ridho
prajurit Oh. Bang Ya, manggur iyo. bangsa swara tatak lir putula war pantriting turangga turangga Ya. sirakatak dwija layu Ake, ake. Ayo tangi legane atiku kowe keparat kowe